Cah nom kok gendhinge kok enak-enak ngene ya. Nggih, kangge Mas Tejo Ayah Desa, Kabupaten Landen sing dalu. Mbak Tampi. Sing dalu Pak Sukri wong Kayen wis teko dradah ta nggih. Sedaya Mbak Tampi ya Kayen. Salam kanggo bolo-bolo sedaya nggih. Mbak Tampi Kalimantan. Nuwun.
rindu kok seratus rindu Cah ayo so kapan bisa ketemu